Hah? Ngene iki kok alus, Bu, Bu. Halo. Bandung. Halo Bandung. Urip. Rumangsaku mati. Aja cerak-cerak Lapo? ana sepur liwat. Alhamdulillah, Cung. Alhamdulillah. Keluarga seni barongan Raka Budaya. Pimpinane Mas Cipto wis di anak judang Mas. Nggih, Mbah. Bapak-bapak kok Mosok Cipto judang di Mas. anak? Hah? Mosok Cipto Di dia? anak, wis di anak telu kok. Donge dundang Pak ya. Heeh. Wah keliru sih nyetak tak omongi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki sorawuh ning ngene daleme Bapak Sudiono. Bapak Sudiono. Dalah Ibu Solikatum. Heeh, iki acara apa, Mas? Solihatun. Iki ini acara apa? Boh aku di WA Cipto agar kon makat e. Ra roh aku acara. Kowe ra roh? Ora roh. Walah, ya Allah. Kowe apa roh? Aku lho, Roh. blas dak roh. Lah yo padha ayo. Takon ah. Hah? Takon ah. Acarane napa, Bu? Acarane Nah, guyu takon- bareng-bareng. Takon sing apik ah. Rai medeni. Sing apik ah rupa medeni ngono kok. Sing apik sing alus. Bu, nyuwun sewu, Bu. Piye iku malah nangis? Gila ngerti kowe. Hah? Gila. Aku ya wedi asline ngetiraiku dhewe. Lah iya. Takon. Iki acarane napa, Bu? Ngono sing apik. Bu, acarane napa, Bu? Hahaha. Bu. Bu. Acarane apa iki? Hah? Mbah. Ya Allah, ya Allah. Acarane mbah. Kang Cipta, Toh acarane Cipto. napa? Apa iki? Hah? Endi ora ono? Endi? Hah? Ora bayaran. Bayaranku wis entek kok. Mbok bayar neh lah. Wong bayaranku tak bun ngono nduk iki. Ya Beto Allah. Cipto. Kowe wis bon? Heeh. Ah, padha. Lah iya. Iki acarane apa, Bos? Kawin. Kewan apa piye kawin? Nikahno. Nikah ngono. Sing nikah Bapak Sudiono iki. Patakem ngono. Sing nikah ku anake iki lho. Pak Sudiono dhe anak. Duwe ah. Lho iki Afifah ngene lho. Kok ora mlebu bonbin? Nek Pak Sudiono dhe anak ya ora mlebu bonbin ah. Tek iso mlebu bonbin piye? Sing duwe anak iku Ibu Solihatun Bapak Sudiono. nyetori material. Piye baleni omongam. Pak Sudiono Nyetori material. sing duwe anak. Bu Solihatun. Carane nyetori material nggih Bu Solihatun piye lah? Asale ngene. Piye? Bu Solihatun delok TV. Delok TV. Ra. Delok TV. Ah Pak Sudiono wis mulai mbuka sangkel. Jungkel, mangkel. Nah, sarunge dibuka, jret, diuncalno Bu Solihatun. Terus, Amblendeng ah. Kesawanan iwak manuk. mosok ngono, Cung. Heeh. Ayo diuncali sarung bareng-bareng yo. Aja. Piye? Nek di iki lho. Sakake Lha apa? adik dhewe. Aja ngono. Aja. Cah cilik iki lho. Muni aja ngono. Heeh. Donga didonga, Cung. Donga didonga. Mugi-mugi Bapak Sudiono. Bapak Sudiono dalah Ibu Solikatun sabubare duwe gawe ya to. Pinareng rezeki ingkang kathah. Amin. Halalan barokah. Amin. Syukur-syukur iso celeng-celeng. Lu wong tedo arani celeng. Sing arani celeng sapa? Lah iku kowe mau apa? Celeng-celeng. Ayo. Kowe nak dibuaco Pak Sudiono. Maksude ngene otek-ketek. Piye, Nyok? Lho kowe ngundang aku nyok. Aku darani kethek re. Lha kethek apa ora? Ora. Ngene lho, maksude ku Piye? Sing apik ta, nek nyritakno sing apik, aja nangis. Yen mau ora dimiki mbok em. ora, Cung. Lah apa? Ki ora disangoni Pak Am. Ora. Lah apa? Sikilku mbok edak ya matane. Iya. Ngene tak omongi. Piye? Maksude iki lho, nglumpukno dhuwit iki lho, Cung. Ah, nabung. Nabung. Ah, nabung. Pak Nabung. Sudiono iso nabung. Kanggo sangu jarak ing Mekah Madinah. Amin. Allahumma. Amin. Ya ora Pak Sudiono tok. Ah, Sing warga kene iki mau. warga Bacin kene Bacin. iki. Ya didongakno.
Muga-muga gemah lipah loh jinawi. Murah sadang murah pangan. Iso nanggap barungan Raka Raka Budaya neh. Nah, dagelan ya aku tok. Lah aku. Engke wis ning nganu cepu kono kok. Cepu ki. Hah? Kono lho aduh. Aduh ki ndi re? Kono sing digawe Mas Cipto biasane kok cepu kono. Cepuri kutek-ketek. Hah? Ke ndongakno aku mati. Ora, kowe tak dongakno lunga kok. Lunga ring ndi? Ning cepu. Cepu ndi le? Cepu kono lho sing digawe Mas Cipto. Iku kuburan tek-ketek. Ayo cepu. Cepuri ngono. Heeh. Ya ora warga kene tok sing didongakno, Cung. Didongakno. Sing nganten ya didongakno. Didongakno. Afifah Maju Jaya sapa iki, Bu? Maju Jaya. Muwajara. Muwajaroh. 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 Mujaroh. Muwajaroh. Ya muwajaroh ya babe gebuleng ngene. Kandhani. Mujaroh iki boh Afifah ngono ya. Ya wis gampang. Didongakno. Mugi-mugi. Muga-muga dadi calon kemanten sing sakinah. Sakinah mawaddah warahmah. Cepet dikeki momongan. Amin. Sing soleh lan soleha. Nah, lanang wedok padha ae, Mas. Padha ae. Kandhani yo. Muga-muga ya apa jenenge iso ngantek temekane kaken-kaken lan ninen-ninen Cong. Iki wandhek sawetara ana andan dhuwur. Andan apa? Andar asar. Tuwa kaya dhuwur ae. Ana andan asar. Aso sawetara ngurmati andan asar. Asar. Ngono. Kok iso dhuwur? Andan anjen. Nggih. Anjen andan, Mas. Oh, yo andan. Iki aso sawetara menghormati andan asar yen.